Wong niku nek apa mawon kok kanthi mesem guyu nyambut gawe kanthi ikhlas, kerja bakti kanthi ikhlas niku tambah sehat. Seneng, intine seneng niku lho. Nek ora seneng ora kanthi mesem-mesem, awake pegel kabeh, pikirane pegel kabeh. Wong ra seneng niku satu penyakit, akhirnya ra doyan mangan. Apa-apa ora enak. Akhirnya asam lambung, terus meremet tekan ndi. Marga napa atine susah. Makanya alhamdulillah warga mikir rukun ngeten iki lho. Nyenengke. Setahun pisan kumpul-kumpul kali koncone urunan. Nek yen kula kan urunan tumpeng ngoten niku. Dipangan bareng ngoten niku. Si A gawe ndoke sing anu kumpunge ngoten-ngoten dibagi. Ngoten niku sing penting rukun. Nah iki. Jadi Bapak Ibu kula hormati sampun dalu soal ibu-ibu pun kait bar magrib ning kono ketok emang. Lah nggih kula mesake lan sing jero ngoten rada anget, sing teng mriko kan mboten. Nggih sabar Bu nggih. Nggih. Biak yu sing loman biak yu mangeling-eling. Biake sedelo ae. Biuke sing akeh. Tori gak maduk. Niku. Lah niku celengan kula lan panjenengan insyaallah pokoke angger loman niku disenengi wong, disenengi Gusti Allah, tur cedhak karo surgane Allah Subhanahu wa taala. Nabi niku paling seneng piyantun nek gelem ngamal niku sedekah. Soale napa? Pak Bu ingkang kula hormati. Sedekah niku pahala yang luar biasa dan terus mengalir. Contoh nggih, niku wau panitia maringi kula niki klobe, maringi tahu kula maem Bu. Pun dadi daging kula nggih ceramah lan jenengan nunduk karo aku. Kurang nggih penak ngoten. Dadi nek maringi napa mawon dhateng tangga teparo. Niku mang ikhlas ya jenengan ungkit-ungkit. Makane piyantun dhisik niku nek eneng bancaan, mesti leng arung-arung napa? Ayo to dipangan raketan kulupe, raketan endoke. Perlune napa? Kersane tanggane wau mboten kemaki, Pak Bu. Ajeng kemaki pripun? Nggih sampun dahar rezeki saking jenengan. Raketan bothok wis mlebu dadi daginge. Atak lok-loke aku wis mangan rezekine saka tanggoku. Niku jare fungsine ngoten iki. Jenengan bangun masjid, enten tanggane keluwen. Niku sapik ngopeni sing keluwen. Masjid ra nang menara kan nggih mboten apa-apa. Nah, niki lho Bu. Makane monggo nek ana kesempatan kok urunan apa nggo sedekahan, mang semangat. Dan pilihlah yang terbaik. Yang terbaik sing enak. Nih. Jangan ulangan-ulangan Jawa niku Masya Allah luar biasa. Dayuhe jerengke klosone tambalen jadahe asune kali ini banjir. AE niku lho ulangane para wali. Akhire dugi sak niki lho kangge teng Indonesia. KTP, tol, banking. Niku Masya Allah luar biasa. Teng Jawa makanya dakwah dengan budaya niku penak. Wong Jawa niku sithik-sithik dilakokke, lungguh lho dilakokke. Sluku. Nek ana wong kemaki, niku lagune mentok-mentok. Jenengan ora nembe ngerti iki. Mentok tak kandhani. Terus mbok yo aja ana enak-enak orang
mentok mung lagumu gawe guyu niku wong keminter ngeten iki lho Bu Pak Bu mula lagune mentok-mentok wong keminter iku rumangsa paling iso metu nang jaba kowe bituake ngene diguyu karo sing pinter kowe oleh muni ngono kuwi nang kandangmu lho piwulange wong Jawa ngoten oleh ning ngafir-ngafir ning kelompokmu dhewe wae aja metu nek metu dadi masalah iso dianmu sandal mula wong ngono kuwi karakno mentok itu pasti diguyu karo wong pinter mula lagune mentok dayo teko jarene klosone bedah tambalen jadah niku keleke gak duwe suguhan ayo tamu iki dihormati kaya keluarga kelet dawuhe Kanjeng Nabi sapa sing ketekanan tamu sing hormat tamune mulih nggawa penyakit sing nang omah yo penak to Bu mula nek saged disuguhi aja mambu lho pakake asu-asune matine diguwak lho nek kali-kaline banjir welek mula disuguh gak duwe sing larang ya banyu putih minimal tamu niku dari perjalanan jauh mesti ngelak monggo dipameri tok jadi Bapak Ibu kula hormati temanipun kerukunan monggo pertama kula ulas melih ben kelingan gawe wajah sing seneng terus mana pedho nang dalan endi di nang pasar hati-hati yo di yo wis ngono tok cukup rasa njaluk jajane iki masalah terus sing semana mosok karo tangga ra tekokan sing semana diaru-arui ngoten niku sing nomor 3 duwe ati sing apik nek panggane salah dileki ngoten maksudnya ngoten niku kekurangan dibantu niku mendingan kerukunan beda kenek sing penting rukun memang Gusti Allah nyiptakne beda kok anak loro sak pak mboke padha beda-beda pintere, beda kecerdasane, beda jalukane. Ngoten niku. Apa neh wong liya. Jadi monggo ibu-ibu, bapak-bapak kula hormati, kula nyeten ngatur mawon kurang ya sembah. Nah, itu ya saya. Ning ibu-ibu ya siap nyinden. Ngaten Pak Polisi, Pak Nawir, sambut dalu. Pak tamu undangan. Sang kula ngaten mawon bila topik walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Mas ditutup. Lu kita ngasmoro Mas. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadung tresno neng nabine donga bagus sholawat aja nganti lali limang waktu dadi perintahe isak subuh tuhur asar maghrib kang kudu ditindakake mugi slamet donya nganti akhirate Mas sing asli mawon Mas ayo lugi teng asmara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seprene ayo